Jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistyo wicaksana lan ledok karya. Ati-ati wong ayu tak impi-impi. Mas Jarot. Mbak Nurli. Alhamdulillah. Rak nggih sami piludes to, Mbak. Wis pokoke. Nah, ya kabarku kok ngene iki, tetep bliru ngene iki ra masalah. Kondur. Yo, maksudnya Mbak, grogi. Tanganku tuh hanya tenan grogi, tenan aku. Melul LGD pisan Oh, grogi Mbak grogi. Grogi. Derek poro-poro. Poro-poro, kaya Mas Mancung kuwi poro. Sing demung poro, sing di imbal ya poro. Lagi sing cedak drum ya jenenge poro. Ndi? Pororo. Oh, proro. Bacotke Mbak Nurli. Sepiro? Mesti aku sak ning lali dalane. Saka sarating netra Gayam Harjo Duk. Yen anyawang tlaga warna yen kelingan nalika semono nandur tresno marang dika wanita sulistya.
jangan diko tansela janji. Wis suara ketemu Lita. Salaman sih. Cipek-cipek. Yo. Iki nek kaya ngene iki mbok gek ditongseng pi nek kok ngene iki. Walah. Iki mesti nek ora bolos to kowe. Jan ra tertib blas. Oh sekolah, sekolah. Yo bacotke selak isih. Sumilir sayangmu tak Yosif Loro. Alayo, alayo. Lolo. Luar biasa. Nek ora gongso laras ora iso. Nek ora genjol ora iso. Kusumane nyati dowon ayu kantang anti-anti ngomong tekanmu bisa gawe ayem ning atiku. Iya, iya yo yo. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake wis mambungane kok pahit tiba burine saya mangkelake maksudnya Sugeng Rawuh. Lingser wengi terus seleren sikat sama ipiye yo yo. Umpak ontong iyeng kawitane mung sembrono njur kulino rangira yen bakalmu wohe tresno.
apa-apa. Bilir-bilir apa? Bilir-bilir apa? Rina wengi sing tak puji ojo ojo lali Yo yo so. Oke. Satu sama. Cici pat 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 pat. Yo. Kosek Cak. Ya, Dik Feni, Iya, kepiye bae aduh tetap sehati. sehati no. Arang ya wis jodoh to ya. Iki ibarat tim A dan tim B. Ngono. Jadi sementara skore 1-0. 1-0. Oke. Lihat saja nanti. Iya. Ya. Oh, iki tim Nah, SAR. tim SAR iki pelampung. Pelampung ya? Pelampung. Sekarang cedak segoro. Double round. Oh iya lagune, mengko lagune Mas Patawin. Heeh, 100 iki jebule tekan Desember sawere iki percaya wae. Walah 100 kok pirang-pirang sasi. Sutris iki lho, 100 sak lagu. Kono 100 tekan Desember. Ora apa-apa. Yang penting dhisik dhewe aja aku kok ndak mesake kancane. Iya, Peni pengalaman. dhisik, ya. heeh, pengalaman. Iya. Matur nuwun. Sebuku tok wis tak liwati. Dari sapa? Lungamu ning ngendi? Neng kali Mas. Nanging kabeh padha ora ngerteni. Yo, sinarangan yuk, so. 3, 2, 1. Dan ngapunten kepek nggih, Pak. Ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan lagu teko tuwa bebarengan Kinangane pamundhutan lagu sinarengan nggih Pak sak kamar-kamar peminangkani Laras Ganeta.
suwon wis ngancani aku selama iki wis iso saling kuat-kuatke ujo wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Nurli sesuk nek gede dadi apa? Oh, ya. Sampun menika Pak. Sinarengan sampun pun pinangkani sak kamat-kamat nggih. Matur sembah nuwun ugi. Mugi-mugi lancar anggenipun pados rezeki nggih Pak. Amin. Amin. Ya, sampun cak pendek. Piye jadilane laras ganindra wae ora larang ragawe wirang penarine pangrawit lan pesidene Laras Ganindra. Ayo. Tas, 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 tas. Iya. Ayo. Carot Bisma. Piye jadilane laras ganindra wae ora larang ora gawe wiran penarine pangrawe lan pesidene Ya. Ya. Mbak Nurli. Nggih, ngadeg, Dik. Ayo, ngadeg karo aku ayo. Ayo ngadeg kene. Tak omong ya Nur. Piye Niki wonten pamundutan munajat cinta. Saking Bapak Supatah. Nek sing pengrat wis dijatah wingi tekan Desember. Apa nih? Heeh. Apa? Laras Ganindra. Sikajo.
Matur sepanuhun ada Nurli Jehan. Ada Cak Pendeng. Sawah bergoyang-goyang. Oh enak ya Cak. Mas Sutris. Oh enak lu Mas Sutris. War ini semakin layu, tak ada yang memiliki seperti hati ini yang selalu pupus. Sikanduri. Tuhan kirimkanlah aku Iya. kekasih yang baik hati Hah? yang mencintai aku. Bagus, bagus. Apa adanya. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati yang mencintai aku. Apa adanya mencintai aku. Apa adanya. Matur subandun. Oke, Ndeng, Eca. Kepiye to? Nggih, matur sembah nuwun. Wani muni ngono ora ta? Boten. Ora bali kowe. Ngopo? Apa wis ngomong? Wis. Oh wis. Monge. Mong ngedep hatiku. Bin aku ra melayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Zong, Diajeng iya sayang. umpama seliramu dadi duetku, aku bakal setya tekaning pati. Alah aku sih, Ora lho. aku ora percaya. Mulane ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati omong ono ing lati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi duduk kadulane ati tekane nyulayani Sika Masane aku tresno lilakno aku lunga. Hati ra kuat nandang rasa rasa gerontarana. Cintamu sudah gak beneran. Aku cuma duet mainan. Bukan masane aku tresno
kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Singkat, iya. Laras Ganendra, Kresna Rita Pemesang Audio Sound System. Feni Puspita Sari. Jarod Bisma. Terima kasih. Terima kasih. Ignatius Jarod Al-Subisma. Sawere. Sawere, Mas Jarod. Hati, tekadnya nyulayani. Janjimu sehidup semati. Omong ngono ing lati. Rasa sayangku sudah pergi. Tak menghiraukan aku lagi. Dodeno gandulane ati. Tekadnya nyulayani. Maseni aku tresno. Piye, Duk? Lilakno aku lunga. Hey! Ora kuat nandang rasa. Rasa dirata-rata. Cintamu sudah beneran. Aku cuma buat mainan. Bukan maseni aku tresno. Lilakno aku lunga. Ora sah lunga lho, Dik. Lunga. Tetaplah bersamaku walaupun terluka. Tresnamu ora tenanan kok. Tresno iki ditunggu telanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Gusti paring kasempatan. Mengedep hatiku. Dan aku rayu. Tanggung sebabku itu palsu. Bila aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar nikah sayang. Semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Alah Endiel. Ane sowo nadyan cilik buntute dawa yen to lirik sing kira-kira sing dilirik bojone kanca. Sing duwe bojo lah urung rampung. Yuk. Oh ya. Kondor. Jarod kondur ya. Iya. Tarik lagi, ayo. Iya. Kotor. Iya.
lampu tarian elok. Iya. Iya. Ngono lho Mas Jarot. Ngono cak pendek. Disikat. Iya. Sifat marilah kemari, marilah semua, mari bergembira bersama Laras Ganindra. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka lara. Marilah kembali, marilah semua, mari bergembira bersama Laras Ganindra. Tiana Cong gletak. Bos coba wis tolak bala ing sekolah. Sang Kyai Yo sang kiai angkrate tata sesaji kanggo srana, kanggo srana denira asung pamuji hamba minta nugraha saking Yapiti Inabulno ira terbit panjangka kita tuwa berkabar sugiyono kang becik titik kang ala bakal ketara sesanti rahayu Laras Ganindra tetep jaya. Sira bali menyang raga kondur Mundur marang Yogyaniro. iya Yoi. Hey, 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 hey. Jelita, herekete, herekete ketepus. ngono ya Ran. Hoi, hoi. Iya Yoi. Mata air putih tak kulupakan, kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, kita akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai, engkau ku hargai. Ucil, ucil, ya. Hayo. Eh,
Bali, yo kondur. Ayo Rod, Kondur. Iya. kondur. Hei, Vita Widya, iya. Mama Lendra. Ya, Kang Salendra Purwandati. Iya. Ya. Saran peci. Jaran peci. Iya. Sas. Ayo bareng. Bosku mandang ing angkasa kalau mongkong suarane kendang riel ketipo ngimban bonang bende papindalan pos nyata Kagungan Jawi, pasungkatan seni jatilan. Perwabatio, lanu sono, muka mangio basuki. Yo. Sun sarati. Sandangan wis diganti putih. Iya. Nona nun nano. Sekali lagi Mas, yuk.
Iya, Jarot Paginawati, ayo. Yo, sekali lagi. Tak tahu. Yo. Iya. Yen arep cerita karo sapa yen ora cerita kok tambah nelongso oh saya sering kok kene rasane sedina-dina berbayar.